Ya ya. Nah, ngetan beling ulon. Senengmu tenan apa mung guyon. Ayo Mas, Ayo ya. iki piye? Ayo Mas, Monggo Mbak Haji. piye Jalani. Pas kowe Gotong royong nyambut gawe. ya Rama mane man nandur suruh neng kebon aku yen ra weruh atiku bingung ayo Mas iki piye ayo Mas iki piye jalane pas kowe jalane karo janjine ya Rama mane man imotire sires Ampun rawe suwe. ayo Mas iki piye ayo Mas iki piye jalane Mas kowe jalane karo janjine ya gones lale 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 lo Yo. pas setengah lima Ayo Mas Ongki male. dua tinggalan lungo ya sesarengan muncul Oke video syuting albino HM Nagil Ponadalipun penjenengan Simba Haji Saido Bobo Daryono Mbak Ika wonten ing perumahan Delanggu Klaten. iya ya masuk nangis sajroning hatiku nalika sliramu Bison, selamat malam. Mas Suci. Ojo lali
terima kasih. Gunging panuwun Mbak Rini ugi Mbak Uni. Para tamu kakung putri ingkang winengku Suka Basuki. Dene Suka Kalenggen dalu puniki kantun Suka Langan Suka Sukaning Wardaya. Dene monggo mangke para tamu badhe ngersakaken lagon-lagon punapa kula sumanggaken. Ini ugi atur pakurmatan ingkang sepisan menika katur dumateng panjenengan Bapak Dewan Bapak Haji Sutarno monggo badhe ngersake lagu napa Pak monggo nggih mangke kanthi pangajab pengabdian dhateng masyarakat panjenengan mangke wonten ing taun 2024 saged kasembadan ngemban dawuh saking masyarakat dados pengayom nggih saged to mangke lulus mboten wonten alangan punapa-punapa Pak Haji. Nah. Piyai iki nek dewan pun kenal pun akrab ngoten niku mboten benten kali nggih kula Pak. Mesti nggih napa-napa gampil ngoten dewan. Nggih. Niki monggo niki Pak Uni. Ini. Nggih. Tasmu ki dilekno kono ora ilang. Lah wong yo nggone nang kene iki yo junjang-junjung Oh. terus kok rumangsaku kok apa-apa kok salah lho. Tas isine remason karo anduk cilike kok. Ku pertolongan yo, Dik. Engko nek sampean semaput bareng sewayah-wayah kan aku iso nulungi ngono. Oh, sinden gawanane remason karo anduk cilik, mulai kok nyinden turut pinggir toko, Ngopo? dereng kloso, Lah terus buka pijet. lak bojomu. Iki piye, Badhe Dik? ngersake lagu napa, Bu? Sanes oke, bisa. Sanes. Iya no. Ibu mau nyanyi sama saya? Iya, boleh ya, Ibu. Boleh, monggo. Boleh. Ibunya cantik sekali loh. Iya no. Monggo, Bu. Oke, berdua sama unik berkedek. Monggo. Sanes, dados muda laras menika senajan krawitan Bapak Ibu nggih menika digarap dangdut ki saged. Pak Suparno niki digarap dangdut ki saged, Pak. Mungkin benjang menawi sampun sukses 2024 mangke syukuranipun nanggap muda laras nggih, Pak. Syukuran yo. Monggo, Bu. Mangga Bu, jumeneng Bu. Sanes. Berdua sama Bapak mungkin? Iya Bu, Pak. Monggo Pak. Oh mboten iso. Monggo katur Mas Hardono, Mami Asih, Nggih Mbak Esti, Mas Alip Kacamata, Mas Malik Bison, ugi Mas Bayan Suryanto. Nggih, wilujeng dalu. Mas Bayan Suryanto wonten Tangkil. Ugi Mas Hengki sopir wilujeng dalu. Mas Agus nggih juraganipun Kayugi Mas Druwo Mania, Mas Lonjong.
Pangapunten Bu, paring asma sinten? Bu Katrin ya. Nyun ngapunten kalau wau kan introne nemen. Mengko nemen didadekke lisisan mau monggo. Samsio tinggi. Nggih. Oh sama Yes, sama Ade. sama Iya. Ade. Bertiga. Oh bertiga. Jenengan Bu Katrin menika jenengan nyanyi to bisa ditonton teng YouTube. Albino Cokek nggih. Ini juga. Ah, itu udah TikTok ya, TikTok iya. ya. Iya, iya bisa. Ya, lagunya nemen. Oh nemen. Ya. Dadekke nemen. Mas Wahyu. Nemen. Nemen terus nemu Ya, sik karo agak nemen. Bos Roti.
bose kayu Kalimantan. Ugi pangapunten. Dulur-dulur, para tamu monggo sing ngersake lagu saged request. Oke, monggo. Monggo sanes. Adiknya mau nangis. Nemen. Nemen mampir ngendi iki? Mampir nggone Murti. Monggo Kang Mas, ayo berjoget berolahraga.
Indonesia, bumi yang dipenuhi semangat merah. Semangat dari segala penjuru arah, melalui jiwa yang terus bergerak. Semangat yang lahirkan inspirasi luar biasa. Semangat yang selalu 9 lho. Penerus MC ne ganteni Pak Depoel. Setenge kayak marah. Lah ya piye? Nek disabotase. Oh ngono. Ayo. Nggih. Alah, mboten cara repot-repot. Mau lagi, Dik. Mboten cara repot-repot. Mau lagi, santai mau mawon. nyanyi lagi. Ah, terima kasih, terima kasih. Makasih nggih Bu Katrin. Sehat selalu ya Bu Katrin ya, sehat selalu. Sehat selalu. Anu tulung, Sehat selalu. tulung. Aku ngaji mang padoske kerdus. Sane pangapunten Mas Wahyu ngersake lagu napa, Mas Heri ngersake lagu napa? Enten dawuh. Oh mikir sih, nggih. Mas Bowo, Mbak Rini, Mas Boyo nek sing nyeluk kowe ora maju. HM lagi. Oh Mas Inung, ya Mas Inung minta lagu apa Mas Inung, yo. Ugi mangke Mas Agung sing jurakane sate, matur nuwun dalan grateleme nggih. Pun direpoti yo, diregeti. Mas Inung. Wis. Wajar. Wah jurakane tol Kartosuro Jogja. Wah. Oh bisa. Ayo. Yo Pak Agung sing dipondoki, sing direpoti, sing di Pak Agung. Oh sing. Adik mau kowe nguyah rambut sentor ngono. Nggih pelajaran. Kowe ya mek-mek. Aku mau niliki iwake Pak Agung mau lho, akeh banget Oh iki. iya. Jan. Iya. Ya, oke, oleh. Ya Allah, tiga Ayo, Pak. bar ini diaturke luntur. Monggo dulur-dulur ingkang midhangetaken nggih Mas Alif Kacamata ugi Mas Bayan Harjono wonten ing Wonosonorjo wonten ing wilayah Wonogiri. Wonoharjo Wonogiri. Sugeng dalu Pak Lurah ugi sedulur-dulur kula ingkang midhangetaken Pak Mimbu Mas Parmin, juragane kacang wonten ing Karangmalang Masaran, wilujeng dalu, wilujeng midhangetaken. Monggo, Dik Rini, luntur. Mas Agung mungkin mau duet. Mas Agung. Ayo Mas Agung ya. Asik asik. Asik asik. Monggo Pak Haji. Katur Sekeluarga Mak monggo. Sutresno, ugi Bu Sutarti, wilujeng dalu, Mas Alif. Ora kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya-kaya masa sirit
biar. Nungguin ya. Pitambana merana merana tiwas tiwas dedang larani nanging tombang sejatine ora liya amung awake dhewe. Gongeng panuwun. Terima kasih sudah Mas Agung. Nggih. Mas Agung ya, Lek? Iya, Mas Agung. Ya. Terus Mas Mas Pak Wahyu, Mas Inung, ayo Mas Inung. Mas Inung. Pripun Ya iki? bergiliran. Ngesake lagu napa? Niki acarane lak suka pari suka nggih Pak Haji? Joget lak pareng to Mertos nggih. mawon, Dek. Lah Lagu nggih. mboten Monggo ngerti. joget malih nggih. Lagune napa? Ayo. Mikir abe dek bar magrib toko mriki saya mikir. Mas Agung. Monggo, pundi dibiayane kondur mau. Mas bawa sini dulu. Rini. Sing siji mangan. Mbak Uni. Mbak Uni, niki Mbak Haji Saido ngersake lagune Cewek Gaul. Diatur sik, monggo Cewek Gaul. Nggih. Nggih datang kantun nggih Mas Sutresno saking Bogor. Nggih. Ugi keluarga besar Mas Hadi, ya. Ugi Mas Agus. Kanca-kanca kanan taruna monggo mangke ngesake napa ugi Mas Hadi, Pak Bayan wonten ing Karangwaru. Nggih, sugeng midhangetaken Pak Marno. Ugi datan kantun Mas Hardono. Monggo. Cewek Gaul. Atur Pak Dekamo wonten ing Sengurjo, Wilujeng Galuh, Wilujeng midhangetaken Pak Enanda, Mas Rimembo. Kowe isih wangi. Ibarat tebu, Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh tawon kang padha ngencupi. Pengen ngisap sarine tembang mati. Budhe
bokong rasa dengkul cewek gaul ngisor dhuwur jero yo gaul yen lumaku bokonge mentul apa wonge sing ora kedanan nyawang bokonge gedene kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul senengane ngrentengi lanangan pas lewat sampean ngomong sepeda motor lanang sepedanya lewat tenan lho deh tumpake truk pelan-pelan Pak sopir ya pelan-pelan Pak sopir minta lagu apa Pak sopir ya ora krungu Ade Pak sopir ampun lali ceklik Albino Cokek njaluke lagu napa YouTube Albino ya Mas sopir lah karo nyopir kan karo nonton ya ora iso nabrak ya ora iso wong saiki iki jaman modern kok ngarepan iso apa karo iya? nyawang Nek kernete iso padakne kowe ra gaul blas ya aku ra gaul aku boleh fokus ngarepan Mas nangsane. yo mahiri Mas. masake napa Masake napa Mas? Hah? Oh nggih. Lah napa? Gubuk Kasmara. Oh ya saking Mas Heri gini iki Saking Mas Heri sambung macan wah ampun Oh, repot-repot lah, to Mas. ngene lho, Marah-marahi kancane ngono ki lho Mas. Laris. Piye to Mo angger aku laris to Mo? Piye pripun? Oh salam, oh nggih Reni, salam balik nggih, dangu mboten kepanggih. Oh nggih, saestu nggih. lagune Gubus Asmara wabil khusus sing midhangetaken live streaming wonten ing wilayah Sragen Albino Sambung Cokek Macan. menika saking Banguan Sambung Macan. Sambung macan. Ah. Salam-salam kagem Mas Heri. Ih, dari Mas Heri, nggih. Keluarga besar saking Delanggu. Delanggu anjing. Ya. Gluduk Monggo. Asmara. Gubuk. Lah ya. Gluduk. Nggih. Ngerti ya. Oh, Mbak monggo duet karo panjenengan kok, Pak. Monggo. Monggo, Pak. Pak, monggo, Pak. Mboten. Duet. Alah, sedih lho mawon, Pak. Mboten perih, Pak. Monggo, Pak. Mbah, monggo, Mbah. Monggo. Asik ya. Ayo Mas Daryono. Mbak Haji Saido. Iya, iya. Iya, iya.
sajroning ati Nyatan luntur katan luntur kaya merati kowe dadi garwa keleren ning gubuk asmara Sesarengan muda laras Seteng albino Atur Pak Min Sas Wilujeng dalu wilujeng midanten di Pak Mardi Ayo Pak Surono iya ayo wonten ing Canden Jurokane Bangso wilujeng dalu ki Mas Parmin Jurokane Kacang wonten Jalan Malang dulur-dulur wonten ing Lamongan Sambung Macan Sragen Masuk kan liwat aku kelingan Kupok kupo gawe kae biyen panggoleran neng cagak kebak tulisan warna abang tanda isih prawan jenenge gubuk asmara miyen kae tanggo andum tresna oe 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 tanpa bantal tanpa kloso Bote bote kekap Mbak Hesti Mas Iwan Kupok gawe nyimpen ati Mewek Kupok gawe kebak crita wayah wengi nganti gagat rena caketan sajroning Katan luntur kaya merati iya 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 dadi garwa marga leren ning gubuk asmara Saluran ya? sampun pare mboten tanduk oh podang kuning kalih Rini Oke. Rin podangmu Monggo. manuk tokno Rin Podang kuning monggo Mbak Hesti wilujeng dalu Mas Iwan Semarang punya ugi Mawar Melati Mas Sabarudin ugi midhangetaken ugi Pak Bayan wonten Borangan ugi Mas Randy MB Mawar Melati ugi Mas Kipli nggih Pak Bayan Borangan ugi Mas Iin Jatirejo nggih Podang Dateng kuning kantor Mbah Haji. Pak Siswa Suwito wonten ing Padang juragan bakso ugi Mas Elang Adi Juga Pak Gino yang ada di Mari. Tanjung Klebus, oh nggih. bisa Ora. bisa Mas Wahyu, oh ya. Podang kuning rien, mengke terus klebus. Yo. Pak Haji podang kuning rien jenengan nyanyi sih. Rini ditampani sih. Terima kasih Terima Mas Wahyu. Semoga sehat selalu. Semoga sehat selalu. Ciri-cirine piyayi angger seneng munggah swarga sik dhewe tur ning mlebu ora ning pinggir tempat. Podang kuning Ini. rien, monggo Mbah Haji. Oke, Mas Inung, ayo juga. Alah, lek tomo. Ayo Mas Inung, ayo sedaya joget no kaya ndek awan mau. Nggih, Pak. Tombo kesel do joget sedaya nggih, Pak, nggih. Nggih, malah do ngantuk. Podang kuning, yuk. Monggo podang kuning. Datengantun Mas Suparmin, Mas Sutris, Dokar besar wonten Bogor. Oke. Kanca-kanca muda laras. Muda laras Ingkang live jogetnya streaming Indonesia, menika ya. ugi
Basuki saking Albino juga, Mas Parmin Kacang, juga Mbak Esti, Pak Suwito wonten Padang. Oh iya. Selamat menyaksikan. Oke. No. Ayo Mbak Cia. Oke Pak Harno udah mundur. Mas Agus sembungan. Mas Agus Purong. Kekiwang liya
Sopir. Pelan-pelan Pak Sopir. Nggih, niki Ya, kita sing hati-hati, dimirengke penyanyi kata sangat Mbak Rini, Nggih. Mas Mairul niki saking Sendang Jaya. Ugi saking Mas Eko wonten Ternate, Mami Asih, ugi Mas Kasto Gareng, ugi sedulur-dulur ingkang wonten Klinggan menika wonten nggih Pak De Slamet ugi Pak De Sakiman. Monggo menika sing ngersake lagu malih, monggo. Kelinci ucul. Oke. Oh kelebus. Oke, kelebus. Ugi mangke wonten kelinci ucul. Nggih. Nggih. Dek unik. Kelinci ucul. Tak kira kelebus aku. Kelebus ben golek tekse. Iya. Sinden milenial saya kira ning nyanyi gak dapalke buka HP. Lah wong saiki lagu saiki lagi sedina ilang. Lagune sinden Kesele milenial. ngapalke. Ya ora Mas. Mas Ewe Wandana ya lali mesti kok. Kelinci ucul. Gak lali to? Lah kok buka aku mau? Enggak. Buka. Monggo-monggo ibu-ibu. Saun lambi isah-isah kali joget. Lelo lo lo lelo. Pak Super melu joget yo. Sateruse nang desa kok aku goleki Sing tengah Jebul ora ketemu Mas Eko, Gura Kebun Ayam, Goreng Utan Ternate, Mas Dari, Mami Ase, Tase Kebarang Midangetaken. Terus
sopir ya. Pelan-pelan Pak Sampai Sopir. tujuan. Lajep pelane krusuk-krusuk Loh, hei. Hei, wadasane montang-manting rakate akeh aku dhewe sing ngebanting. Nggih. Terima kasih. Sido klebus karo lewung. Klebus riyen nggih. Mas Pak Daryono. Mengki terus liwung. Nggih. Napa kawau? Lah nggih klebus. Nggih. Yo, klebus. Mas Wahyu. Iki pedesan ngopo? Iya, oke. Enggak, klep. Bus. Ayo Mas Wahyu.
Bacot sayang kei harapan kowe milih liyane langite patah Teleskop no. udane saya terus klepus tekan hatiku jejake karo aku nanging rapimu karo kancaku wes jalani hati berlarian tunggu sliramu sing lagi butuh hiburan aku sing sayang aku sing berjuang bagianmu kaya biasane bagian sing larani aku wae wes jangan Timbul sliramu sing lagi butuh hiburan aku sing sayang aku sing berjuang bagianmu kaya biasane bagian sing larani aku wae. Terima kasih. Tulung Mas Albino nggih ngeten iki. Tata cara niku nek pun gayeng ngeten iki sing joget rasa mbok syuting, ngeleng-eleng gambar. Sing disyuting sing nyanyi arep sing di omah karo sing ngersake lagu ngeten iki mawon. Iya, Kak. Ya to wong joget kono ora ning apa-apane kok rada mikir. Iya, Kak. Iya. Wong joget ora ning apa-apane kok unjel-unjelan kaya nggih. Diaturke sik enten lewung to kala wau. Namung niki diaturke sik Lintang Asmara. Lintang Asmara mangke terus enten lagu apa mau ya? Salam Kangen. Ya. Lintang Asmara sik mangke ugi wonten Salam Kangen saking keluarga ingkang midhangetaken tasih wonten Bogor. Keselem ugi Mbak Esti, Mami Asih teng Hongkong. Nggih, terima kasih Mami. Masih eksis, nah dereng film nek kono jam piro ya niki ya Mami. Nggih, pun aturake monggo kanca-kanca Lintang Asmara. Yo genti wilis. Wilis. Duetnya sama Mas Ongki. Yo, udah laras. Matur Mas Wahidi, Wilujeng Dalu, Mas Sunar Dredek, Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah
Lagune tesih Mbak Wilis. Salam kangen. Salam kangen sik, mengke terus nembe lewung. Oke. Monggo kanca-kanca masih setia bersama Albino Cokek, juga Mudo Laras, juga Tomo MC Official. Iya. Pokoke iki engko nek sing joget ijek akeh kaya ngono kuwi aja bar sik. Pokoke nek sing joget kuwi jene wong 16, berarti karo yogane jek akeh sing joget, ora bar. Nek akeh yogane lek. Oke yogane bar. Mas Albino ora mbok syuting lho ya. Ngelek-ngeleki. Cek. Kok nek akeh yogane iki sing nabuh ke endang. Dadi bar. Bar. Hati-hati Pak Sopir. Ya oke, lagune apa mau? Salam kangen. Salam kangen. Ya, udah laras. Hae.
Halo Pak Sopir. Lewat angin dalu iki aku titip salam banget srunting ati. Genti Rini. Ayo Rin. Panyunanipun Mbah Haji Saida. Liwung. Iya. Wis ta Mas rasa maju-maju rada rono lho. Kene ben di syuting sing nyanyi tok wae. Rada rono lho. Ngelek-ngelek gambar. Iya ta Mas? Ngelek gambar. Iya toh. Sing joget rasa entuk do penekan ngono iki kon medun ngene. Iya. Ning kono lho kon medun. Aja entuk munggah kacang, Mbak. Jentuk munggah kacang, ku ambrol kacang. Iya. Nek nyawer ya nyawer ning ora usah didelok-delik. Sehat gak pati waras. Tolong Mbah Haji duwite dipreni sik wae aja nyawer sik. Kanggo sok ben meneh nek petuk meneh. Aja dientek-entekke lek nyawer. Lah wis entek kok. Entek kok. Sesuk golek neh kok. Iya iya oke oke. Nah. Yo liwung liwung. Yo liwung. Yo, liwung. Ayo Mbak Uni. Say. Letame. Ayo. Hey. Hey. Lek tono masukin. Masuk. Dadi lewung atiku. Nalikane sepisan ketemu. Wong ayu dadi laku. Godhok ati rinten lawan jalu. Yo. Suwe jonku ngenteni lewung ati antuk janji dadi ati sawiji aja adoh tak parani iki wis jam piro rin kene Jamilah jambak-jambakan Tolong. ning isor jembatan. Engko nek sing joget ora kena diatur dibarke wae ora apa-apa Sabda pandita ratu sisiku Oe, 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 oe. Gustimu kelilani tresnaku Muda Kinawa mati. Muda laras HM Rakil Albino Cokek Indonesia Masuk dadi lewung atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku Godhok ati rinten awak jalu tenang.
Baji wis gelem nyingkirke sing joget. Jak mundur, jak mundur. Jak mundur. Ora ning sing joget ki lek. Heeh. Wedi dijagani karo Lho, ya bapak genah, dari no. Polsek dan dari Jadi, Koramil kok. Bapak-bapak dari Koramil iki nek ning kene iki jeneng eksistenan. Iya. Kerja saestu. Dadi yo mengayomi warga tenan nek wong digawe Andane. iki yo nek rung bar yo dereng kondur. Walah Wah, kusik wong sabar. joget iki yo Pelan-pelan Pak Sopir. Ditokne aku ya kene. Kinarebe sing kalbu uyai segara ketan bisa ngluluke atimu ya Suwe gak kumantani lewong adir antuk jambi tak kendang kemana-mana dadi ati sawiji oh. najan adoh tak parani udah mikir mas, udah mikir mas Sabda panditaratu sliramu setia ing sisiku Gusti muga nglilani tresnaku bakal ginawa mati laran sik Nggih, sembah nuwun. laran sik joget ben diatur sik kono ben engko nek wis ora uyel-uyelan dianyai neh engko sik laran sik ben ben lah ngono dadi ben teratur sik piyayi kene iki teratur kok beda karo nggonamu kono nek seragen njaluk lagu ra ndak dhewe entongi kepelem sene kita Mas Mai kandian piye maksudnya wong joget ngene ora iya iso dilanjut wong aman kok darah kene iki aman kula ini nang mriki niku seneng kula senenge ngeten iki jago jogete teratur nggih njaluk lagu ya teratur beda karo wong nggonamu ke njaluk lagu ngetongi kepel nek kene ora kene ngetongi mesti ijo nek abang Apa to ya? wis komplit Pun apa neh iki mau lagune lali aku Taman Juruk. Taman Juruk urung Taman Juruk kok keri dhewe iya Taman Juruk ku dhewe sik tak golekane sik Mas Wanyu ngesake napa Bumes. pepeling iya iya lah kebogiro lah yo kebogiro rondo kampung ayo oh wis wen ya nanti ada garwanya wong liya wis batur juga ada tul sing tresno oke yo yo Bogiro bablasane rondo kampung oke ayo nah wis pokoknya nek ra ngerti joget pokoknya joget ngaplak jogeti ngono ae ya ngono penting joget ngono ae ah di Mas Angga Budi oh Mas Angga nyanyi ya Mas Angga yuk oke yuk cek kaya setelah dikrutuki wong mendem kok oke
Pelan-pelan Pak Sopir. Saiki wancine nglilir sing turu wancine nglilir Saiki wayahe nglilir sing padha turu wancine nglilir yo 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 kamu nanti ngilir-ngilir padha turu wancine nglilir Kreneng ora ana santeke wong seneng kuwi ora ana enteke menawi kirang marem sok ben nanggap dhewe Kreneng ra nek santeke wong seneng ora ana enteke kurang marem sok ben nanggap Rini Simbah Haji tasih ngersake selendang sutra kuning. Diatur kisih. Bar selendang sutra kuning mangke terus tulusing tresnaku. Gitu. Bar tulusing tresnaku terusan taman juruk. Waduh rap-rapan si butai. Selendang sutra kuning ratapan si buta tulusing tresnaku taman juruk sowan ndara gitu pun ikhlas nih kong oke yuk yuk selendang sutra kuning Uni, ayo sisanya ngadeg terakhir. Selendang sutra kuning tangga mata sing tak wenehake Bang Meong nali pepisahan
si buta. Hey. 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 Yo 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 yo. Weo weo. Weo weo. Bolas Jakarta Indonesia. I'm Raden Albino. Masuk. Peteng dedep lelimangan. Membuka hati kang kebak pacoban. Iki awan opo pengiring kebangetan rin uripku iki Gusti paring margi gesang kula badhe kados pundi benjang kula tumut Bapak Ibu sampun boten wonten kanthi dalan kowe atur suwara. ini Apa lek? iki apa ning gone Mbah Haji Saido Jurakane Kayu Jati ning Iya, Perumahan betul. Dranggu, Nggih, Klaten yo. Mbah Haji Saido. Panengane gone sapa? Lenengane muda laras. Lah syutinge? Syutingnya Albino cokek. Lah mbokku kaya Jayu ri. Cek ayu. Jayu iki mbokmu ari. Mbokmu iki Iki lho. iki mbokmu le, mbokmu. Arek ngopar mbok pangan dhewe. Jayu mbok. Wis karepmu momo. Lah Mas Masa Wahyu. aku kok Mbok kula Jayu apa? rumangsa aku kok Diri. Yo. Gusti tansah ana ing sandingku. Besok Bapak Ibu sampun boten wonten. Mas Didik Dimas Gono, Mami Asih, Pak Gino, Putra Dikari. Wilujeng winangataken. HM Ragil Sound System. Masuk. Kaya sak kedepeng netra. Telung taun wis tanpa dirasa. Dadi tulus sing tresnaku. Aku setia ngenteni sliramu. Ayo Rin. Beten gorang ngelai pancen dika ganti laneng ati. Beten rinten beten delu wewayanganmu kumantiling netraku. Bungaing atiku bisa bebas pasar kembang alam sini rambah nyogang aku siji banyuwanku Perahu layar. Perahu layar sing. Ketemu ing janji urip bareng karo aku bisa
Kiwir kiwir ngemut dolaras. Yo kancane gisik gembira. Ya Mas Didi. Taman duduk. Becek bali wae. Esok-esok temetok nyambut gawe. Yo, Bos Albino. Ayo kabeh joget, Mas. Mas Wahyu, ayo kabeh. Kru shooting, kru sound system masuk sini semua. Ayo pungkasan masuk sini. Berjoget semua. Sake opo besarwa ana ning taman jurut taman ende aku tasala apa-apa nang kreasi modalan mudi asing tua-tua welinge aja nganti lali. Selamat ulang tahun Yori. Selamat ulang tahun. Semoga panjang umur Yori. Semoga panjang umur. Sehat selalu, rezeki banyak Yori. Rezeki banyak ya. Selamat Yori. Semoga panjang umur Mbak Rini, diberkahi Allah Subhanahu wa taala, rezeki banyak. Aku ralang. Minta doa restunya ya Kong Haji. Semoga hari ini diberkahi Allah, diberi kesehatan, panjang umur, rezeki banyak. Lah kok sapa kae? Oi, Wahyu yo ulang tahun. Wahyu. Selamat ya Wahyu. Semoga panjang umur. Terima kasih ya Kong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.